Para kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, mugi berkah lan pangayomaning Allah tansah mawujud wonten ing gesang panjenengan sami. Pinanggih kalian kula Pendeta Lydia Natalia saking GKJ Kartosuro, kalebet klasis Kartosuro, ing Sabda Winedar dinten Jumat 12 Juni taun 2026. Sabda Winedar ing wanci menika kanthi jejer sinergi lelati marang Gusti. Ingkang dipundhasaraken saking kitab Pangentasan bab sekawan ayatipun 17 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Ana dene Pangeran Yewawus ngendika marang Rama Harun mangkene. Sira metuka Musa menyang ing pasamunan. Rama Harun tumuli mangkat lan kepanggih karo Sang Musa ana ing gununge Gusti Allah banjur diaras. Para kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, piniji dening Gusti Allah kangge lelati kados dene Nabi Musa menika estunipun ngremenaken. Nanging ugi nuwuhaken tanggal jawab ingkang boten enteng. Malah kepara awrat sanget. Awit saking menika Gusti Allah tumuli ndhawuhi Rama Harun supados manggihi Nabi Musa sung tetulung lan sacara sinergis tumut nyengkuyung lelati kangge mimpin umat pilihan medal saking negari Mesir tumuju dhateng ing tanah Kanaan. Ana dene Pangeran Yewawus ngendika marang Rama Harun mangkene. Sira metuka Musa menyang ing pasamunan. Rama Harun tumuli mangkat lan kepanggih karo Sang Musa ana ing gununge Gusti Allah banjur diaras. Inggih mekaten Nabi Musa lan Rama Harun lajeng makarya sesarengan sacara sinergis. Kekalihipun sumadya kaagem dening Gusti Allah. Kekalihipun lajeng ngempalake para pangarsaning umat Israel dalah nelaken pratandha-pratandha ingkang dadosaken umat sami pitados. Bilih Nabi Musa menika saestu utusanipun Gusti Allah. Piwucal ingkang kedah kita gatosaken inggih menika sepisan. Gusti Allah boten nate negakaken, boten nate ngutus piyambakan. Panjenenganipun mesti paring mitra kangge makarya sesarengan. Kaping kalih, pribadi ingkang manut, mituhu lan pasrah. Setya menika mbikak margi tumrap panglipur lan pakaryan agung Gusti. Ingkang kaping 3, nalika umat sedaya nampi pangandikanipun Gusti lumantar Nabi Musa, lajeng sami sumujud sumarah mring Gusti. Saklajengipun kita kaatak supados ngabekti kalawan sukarena. Jabur 100. Ngabekti dumateng Gusti menika boten kanthi kapeksa, ananging kanthi tulus lan bingah ing manah. Kaping sekawan, ing salebeting nindakaken timbalanipun Gusti menika dipun betahaken kerjasama. Sumangga minangka para pandherekipun Sang Kristus kita sami makarya sesarengan lan makarya kanthi tatanan sinergis. Bab menika estu kita betahaken lan perlu kita tindakaken sesarengan. Wilujeng mujudaken sabdanipun Gusti, mestinipun Gusti tansah berkahi. Amin.